Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelari lawang Sena Gong. Takoni rasah wedi. Ya. Ditetek-teteke atine. Heeh. Ora minggat lho. Ora, jawil bres. Ya. Bekti kula nggih, Den. Ya, Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono ya, Truk. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene. Sajake duka kalih kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura iya? Nun? Kowe wani karo Mandura? Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Gong. Sik, wetengku lara itu. Aduh. Waduh, iya iki wis ra kena delekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kan. Mak penjeluk lara banget. Aduh. Jaomongan sik. Rada suwe men rada suda, Tru. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge kowe kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku. Tak ngaso sik. Nun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten, Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja ndek pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinuhun Ndarawati lan Sunan Prabu Mandura. Sunan Prabu Mandura nderekke Sunan Prabu Ndarawati. Sunan Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk, mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sunan Mandura nesu. Petruk menungso derajate Panakawan Gedhi Bab 17 wong arek nyolok mripat diapurmu meng kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas, wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk, bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, wong Gedhi Bab, wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku uga bapak Gojek karo Simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo Sang Gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku mung belani ati kula sebagai anak belani bapak. Wo. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan.
Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Ngono kok diciutke. Kadang kalau katiutke malah slender. Ngawur. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso Terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. lho ya semen kowe ki kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garukata Kakang Torjo kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Truk, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang, lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndara Garukata Candratara goleki kula to? Iya. Waduh, mati aku. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu, kowe aja wani ya. Wah, Petruk ning menungsa ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ah jelas. Wadake demeko kawula cilik kono ora wani, ah sorry. Nek Garukata Candratara ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Tak gajul sepatu modar kowe. Alah kuwi sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng apa? Heeh, ketok kuwi sepatu 7.000, pakune entek 12.000 e kuwi. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapak-kapake aja mbales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh, lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi dengkulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi ta. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapak-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut kula ora entuk males ora. Manut, manut lho Gong. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Duripke kok. Wis ngono ya Gong. Terus aku tak ambles bumi. Lho sik. Ya aneh meneh sampean. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Oke. Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Tru. Nek di ngonoke ra metu. Hati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene ra. Aku kulinae ngono kuwi. Kita ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu ra. Lho Garukata kok. Endi? Siap-siap. Oh, kae lho, ning dhuwur kae. Tunggu kene, Tru, ya.
Parata Dyan Gatotkaca Kinon mapakara kosuta tekapira Kresna Parata Parata manehar saktinira Bekti kula nggih Den Petro iya Bekti kula Ndara Bagong iya kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petro nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petro niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke baku jaran yen kowe bangga bakal tak ramungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa gawe wirange Punden Pandhawa Petruk wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca mapano tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu kowe Petruk kaget risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawana kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa wirange Ndara Gatotkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar ning Petruk niku menungso nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran tur Petruk ora mati rasane dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut iso bangun miturut ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon dasar panjenengan napa ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati ngapa ya Truk menengo tembung sampean sing lara teng ati Petruk ora manut karo aku tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane gembol kok ndas lara teng ati Den lara saestu lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti caprang jaman sampean dijedi teng kawah Candra di muka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petruk sing ngetutke ming betake kula niku dasar kula mung tresna ing tresna karo sampean pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatotkaca ora kaya sadekacan iki oh sampean mentolo karo Petruk tak untir gulumu ora teng ati aku kok lara-lara ya Truk atine lara Den bapakmu lho bapakmu Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni ning Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk luwe-luwe nyenggol Petruk nglenthek Petruk ora tau mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petruk kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara lara teng ati mboten napa-napa
Mang pateni Petro. Mang pateni. Angel mijet wae ngranti nek ping mateni Petro nguntir sirahe Petro. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu dangu kalih kula, Petro. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan atine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa, Petro? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So. Pas welinge Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok meng Aku wis Petro iki Kang Supan sapa ya? Mula aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis. Anakmu sing cilik mati kowe nanggap dangdut to? Dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Kowe nanggap ning Tegalan to. Nganggo dit layatan to. Wah purna. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane iku. Ah sip iki mbaka siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa e? Drontarja. Heeh ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau jawel mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng ki ditung to? Ya ditung. Waduh. Ha iki mung kari Ndara Antarja. Tandangono aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku, Gong. Tru. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho, kekuatane nggon apa piye to? Ndara Antarja ki mbahne iki ratune ula, dewaning ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Mrutaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Medeni ya? Medeni. Werna-werna, ula lareangon, dagrama, demung kebo. Saron demung. Betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok iki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kalu. Go goreng ya ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan kowe. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius Tru, aku ki gatekke tenane. Monggo sing jeneng ulane Ndara Antarja ki nek nyokot, wah. Ulane Ndara Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet guys, kejet ulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jengkelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso, tepas-tepas. Wah. Sing dicokot meneh, cokot meneh.
bola bali. Heeh. Edanane. Edanane. So bola bali ya terus Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Saku tak ngasuh ya. Heeh. Duh, modar iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki arep dipateni. Mung suwe adipati Ranggalawe. Ayo Antarja, ndih ayo. Ora kesuwen gak jedul, gak rampung perkarane. Kebapak keperanggul mungguing ayuto kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungguing aloko Dara Antarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk. Oh, Petruk iki ngayal kok kandhane. Truk? Sing golek iki kowe. Wis tau mangan watu urung? Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Ah, engko ngapusi. Etok-etok men ora ana kuwi takon nandingi Ndarantarja lho kok goblok iki kowe. Wah, katro aku nang nganggo ngetak. Anarkis kowe. Aku goblok kebangetan kok. Asem piye Petruk ora ana kowe mbudheke Antarja aku krungu oleh Purarasanan asem Truk krungu wah menawa udu adiku wis tak tekak modar kowe krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho Gong wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku kowe ora sagara kowe mung karo Petruk. Heeh, anu ya. Petruk nendi? Teng mriko. Kersane arep tak pateni. Saniki? Iya. Truk? Ming arep dipateni sedhela jare. Tak tinggal Melayu Bali lho, tak tinggal Melayu. Aja Truk, aja. Aja ta Truk. Kan kita bareng ta Truk, tak bareng lagi. Besok kowe ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten wonten. Bagong. Nun. Aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, tersane Petruk kok wenehke aku apa ora? Nek ora? Nek ora kowe tak pateni. Petruk tak pateni. Nek diwenehke kowe slamet. Tegese Petruk tak gawa bakal tak lebokke Pakunjaran. Nek ora dilebokke Pakunjaran gedene Petruk tak pateni. Katri gumulung mangrempaing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Arep suluk Biasane iki nek nesu rak wayange terus suluk to. Iki ora laras Sing genter goblok. Ngalahke sing gender. Wis. Menggolek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Antarja. Apa? Kowe iki satriya. Iya. Petruk iki kakangku. Petruk lara tak tileki, tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame. Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Lho. Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kok ngundang Antar ki murup apa kowe? Ya, wis sak karepmu. Wah, sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur.
Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wangsulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk? Ware wantas. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe, ben sakarepe cangkemmu. Wiladala apa? Hah? Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhon wae waton rada lho, trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Yang Adipati ya wedi aku. Muni ya kowe. Muni ya. Lho man gayang to man. Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggat karo aku kendarat dintane unta. Sik, antar sik. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya. Upas wrayang to jenenge. Ha, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso nglothok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jo. Aku anak sapa? Aku anake sapa? Semar. Semar ki Sang Hyang es dengdeng. Ismaya lali kok ya. Sang Hyang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak ki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi moh umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora merga piye-piye ning merga moh umo. Anak-anake Semar ki dinahi Jaya Kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ra tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene pecah dadamu tung dang tak tung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh karyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat. Harus membeli sabun. Nek ora tak bandem cilaka cangke. Larung ora. Ngono aja dadi kowe aja watoni iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit kadas kurap gatal jamur aja tutang Bagong kowe ngono. Bapak ki le. Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ra ya bangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurang panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketonco leh ku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak
tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul Kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono cuma pelupuk. Mumpung iki pesing banget kok. Ya semen ra aja to. Pokoke wae. Oh dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho, Luputku apa ya, Gong kok kowe iki? Aku lagi pengen nguyuhi. Kok kepengin ora. wah jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh. Ora nggo perang barang. Ora nggo perang barang. Iki akeh sing meri lho truk ngene iki. Heeh. Nek dadi tonton kanca-kanca dalang ngono kok gayeng. Ngono kuwi karo lunga. Ha iya. Ngono kuwi ya kabisane dhewe-dhewe kok ya. Ha iya. Kae sapa kae, Gong? Endi? Kae. Kae apa? Heeh. Lho. Weh lah mungsuh kae, Truk. Heeh. Mlaku ketok ndene arahe. Wo, lho, sik ora kok minggo. Lho kok kudung sarung, Truk. Udu kae sijine. Oh, sijine to. Heeh. Lah kira sing kudung sarung kotak-kotak kae. Udu sijine. Wo, kae Patih Mandura kae. Heeh. Sapa kae? Praoto. Pragoto kok Praoto. Aku soalnya ya ini kis ngelih, Truk. Nek nyebut jeneng ki dadi panganan. Oh, ayo. Pragoto. Pragoto. Heeh. Nek kae dudu sanak, dudu sedulur, dudu pepundhen, Truk. Arep melu-melu nyekel kowe dantem wong loro. Tengok mburi, Gong. Ya. Aku wiwit didhawuhi. Rasaku wis ora percaya. Aku ki patih, pangkatku wong nomor 2 ning negara Mandura. Kok kon nyekel wong pekok-pekok. Lara tenan to. Bareng tekan kene weruh dapure Petro. Alis kok dikerok separuhe men. Kayak mripaten munggah medun. Anggepe aku ki wong wedok ngono kuwi. Aduh, ora weteng kula ora. Aduh sing mburi Bagong. Tunggal dene. Mata kaya ndok ceplokan. Lambene gedene ra jamah. Gek ngeces terus. Mbok kerane dicilikke. Men ra netes banyune. Ora meneng kok bandem batako raimu. Padake tontonan wae. Nesu digetak aku. Abape makseng. Panganane po batang. Munia, aku nek omong ki ora tau main-main.
Ning bandem-bandem tenan. Hajigur, hajigur. Bandem tenan. Kena nggon rai. Tau ngono bandem kok ya titis. Mongko matane gedene Raja Mah. Wo. Aduh sorry, Tru. Cengelmu nutupi kowe. Dilokke titis kok bandem kena cengel ora. Ora sengaja asli. Wis mak prebet gong ora. Wo cengelmu kok tenan. Anak kowe nek ndangake kaya ndek mata ndek irung bareng. Gek biru cengel kok biru. Ya kepanasan kok ya. Ndara Praguta. Ya. Kok ngene ya gong bentuke. Wis kuwi wae wayange ra ono. Oh ya wis. Kalau tak sawang-sawang kok kaya aneh. Karang rak wayange iki ra ono. Sing nganggo kuwi dianggep Praguta ngono. Ora masalah kan. Apa kudu bentuk Praguta apa ora sing penting terengeng ngono wis. Ya Praguta ya. Iya. Lah wong Sulan wis jelas Praguta kuwi iso. Sama mriki ajeng napa? Lho, ngelabrak kowe, ngrangket kowe. Dosa luput kula napa? Ora luput, ora kleru wani karo Sinun Prabu Mandura iki pundenku. Sapa sing wani karo Sinun Prabu Mandura? Padha karo wani karo Pernatan Negara Mandura wajib tak rangket. Ayo, sampeyan ajeng ngrangket kalau Petruk. Anak-anak Pandhawa do kalah karo Petruk. Sampeyan njajal karo Petruk, mang coba mang raket Petruk. Wah, ora minggat kene margane wati mang cobi. Lena pangendamu, wah, ilang dompetmu tenan kowe Prabu. Terus kok emoh.
Mandura licik. Jiring getih wedi mati. Apa iku dengane sing tutu trampil, nek ora trampil temelangi. Iso kena modar tenan aku. Oh, saya akeh. Oh, saya akeh tenan. Dan urek merocok tung. Kowe ngapa, Truk? Asem ira omong. Wong kene genah ngendani tombak kok jedul ora. Mundur. Arep ngopo? Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Tombak. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Kowe tombak digdaya ngenengi getih wong suci dadi tombak wesi rongsokan. Ra payu. Mundur. Ngono iku dadak udus. Ndandake tenaga, Truk. Takon aku. Piye mau, Gong? Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Bapak lunga biyong meteng. Ngapusi. Lah kowe muni piye? Bapak lunga biyong meteng. Wong bojone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Oh, bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi. Heeh. Terus di stop. Ya. Stop. Aku wong suci ora tau tumindak elek. Tumbak ki mesti kalah. Oh iya. Domong ya. Baleni ya. Jajal. Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Aku wong suci ora tau celong jupuk dadi tumbak rongsokan. Pulang. Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Meh kebablasan nih, Gong. Kuwi tumbak lawas. Kaya kendaraan. Kendaraan lawas ki direm Senin, mandeke Rebo. Lak nabrak ya apa-apa ya. Aku wong suci ora tau celung jupuk dadi tumbak rongsokan. Balik. Mandi. Geleleng ta? Heeh. Mongko wingi sore aku bareng karo nduk bebeki. Leng aku ki nek wis adoh. Durung adoh kok nglaku. Tombok cengele mesti. Untung ra temancep. Heeh. Balekke tru nek pancen kowe digdaya. Tak balekne kok. Heeh.